Pasamuan ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti. Monggo sesarengan sami kita nggatosaken pangandikanipun Gusti. Ingkang sinerat wonten ing Injil Markus bab 2 ayat 1 ngantos dumugi ayat ingkang kaping 12. Ingkang mekaten pangandikanipun. Let sawetara dina bareng Gusti Yesus wis rawuh maneh ana ing Kapernaum. Pawartane enggal sumebar yen panjenengane ana ing dalem. Mulane banjur akeh wong kang padha kemrubut mrana nganti kekurangan papan. Malah ing ngarep lawang iya wis ora ana panggonan. Gusti Yesus banjur medhar pangandika marang wong-wong mau. Tumuli ana wong-wong kang nyowanake wong lumpuh, digotong wong 4. Nanging ora bisa tekan ing ngarsane marga saka akeh wong. Mulane banjur mbukak payon ing sanginggile Gusti Yesus. Sawise mangkono kasur kang dituroni wong lumpuh mau nuli diudhunake. Bareng Gusti Yesus nguningani pangandele wong-wong mau banjur ngendika marang kang lumpuh. "Hengger, dosamu wis kaapura." Nanging ing kono iya ana ahli Taurat sawetara iku padha gagas. "Ya gene wong iku kok muni mangkono? Iku rak nyenyamah Gusti Allah. Sapa kang wenang ngapura dosa kejaba mung Gusti Allah piyambak." Nanging Gusti Yesus sajroning penggalih mirsa marang gagasane wong-wong mau kang mangkono iku, banjur padha dipangandikani. "Kepriye dene kowe padha duwe gagasan mangkono sajroning atimu? Endi kang luwih gampang? Kandha karo wong lumpuh iku, dosamu wis diapura, apa kandha tangiya paturonmu angkaten lan lumaku? Nanging supaya kowe padha mangerti yen putrane manungsa ana ing donya iki duwe panguwasa ngapura dosa." Banjur ngendika marang kang lumpuh, "Aku kandha marang kowe, tangiya, paturonmu angkaten lan mulya." Padha sanalika wong mau banjur tangi. Paturane diangkat nuli lunga metu saka ing ngarepe wong-wong mau. Temahan wong kabeh padha kaeraman lan banjur ngluhurake Gusti Allah pangucape, "Kaya mangkene iki aku durung tau tumon." Mekaten pangandikanipun Gusti. Rahayu kula lan panjenengan saha saben tiyang ingkang purun mirengaken sarta nggatosaken wonten ing gesangipun padintenan. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti. Nalika wonten kaprihatosan ingkang lumampah nimbali dhateng kita sami nelakaken tanggapan. Menapa kita badhe tandang damel mitulungi utawi kita kendel kemawon? Setunggaling conto ingkang sederhana kemawon umpaminipun. Nalika wonten kecelakaan ing margi, menapa ingkang badhe kita tindakaken? Kita saged tumut tandang damel mitulungi utawi kita namung kendel kemawon? Nalika wonten bencana, kita badhe tumut mitulungi utawi kendel kemawon? Nalika wonten tanggi utawi sederek ingkang nembe nandhang prihatos, kita badhe mitulungi utawi namung kendel kemawon? Pasamuan kinasih, menawi kita gatosaken padatanipun pancen tansah wonten tanggapan ingkang kalih model menika. Wonten tiyang-tiyang ingkang tumut tandang damel mitulungi, nanging ugi wonten tiyang-tiyang ingkang namung kendel kemawon, kepara malah lajeng pados lepatipun tiyang ingkang perlu dipun tulungi lan ugi tiyang-tiyang ingkang nulungi. Gambaran ingkang mekaten menika saged ugi kita gatosaken ing waosan kitab suci kita dinten menika. Nalika wonten tiyang ingkang prihatos awit lumpuh, wonten sekawan tiyang ingkang mitulungi, lan wonten tiyang ingkang pados lepatipun tiyang ingkang mitulungi. Sinten tiyang ingkang mitulungi? Sepisan inggih menika sekawan tiyang ingkang nggotong tiyang lumpuh lan nyowanaken dhateng Gusti Yesus. Kejawi pancen Gusti Yesus piyambak ugi mitulungi. Nanging wonten ugi tiyang-tiyang ingkang boten mitulungi lan kepara madosi kalepatanipun tiyang ingkang mitulungi. Sinten menika? Inggih para ahli Taurat. Para ahli Taurat menika boten mitulungi babar pisan nanging malah madosi kalepatanipun Gusti Yesus Kristus. Pasamuan ingkang kinasih, saking waosan kitab suci kita dinten menika, wonten 3 kegiatan ingkang saged ngatasi persoalan lan kaprihatosan. Inggih menika, sepisan
Gusti Yesus lan panguwaosipun. Gusti Yesus menika pribadi ingkang kebak panguwaos. Panguwaosipun Gusti ngungkuli sedaya persoalan ing gesangipun manungsa menapa kemawon, kalebet sesakit ingkang sinandang. Kita manggihaken kathah cariyos ing kitab suci kados pundi Gusti Yesus menika nggadahi panguwaos ingkang ngungkuli sadéngah persoalan ing gesangipun manungsa. Contonipun sesakit. Gusti Yesus nyarasaken kathah tiyang sakit. Sakit lumpuh, sakit wuta, sakit kusta, sakit ngrajak getih, kapanjingan demit, lan kathah malih sanesipun. Kejawi sesakit, Gusti Yesus ugi nggadahi panguwaos ngatasi persoalan kabetahan bab sandang teda. Contonipun, anggenipun nyekapi tedanipun gangsal ewu tiyang namung saking gangsal roti lan ulam kalih. Kepara langkung saking menika, Gusti Yesus ugi nguwaosi bab pecah gesangipun manungsa. Contonipun, Lazarus ingkang katangeaken saking pecah. Ugi anggenipun panjenenganipun pribadi wungu saking antawisipun tiyang pecah. Menika nelakaken kados pundi Gusti Yesus nggadahi daya panguwaos ingkang saged ngatasi persoalan lan kaprihatosan ing gesangipun manungsa. Inggih menika panguwaos ingkang ageng wonten ing gesangipun manungsa. Kegiatan ingkang kaping kalih inggih menika raos pitados. Kegiatan ingkang kaping kalih menika cetha ing waosan kitab suci kita dinten menika. Sekawan tiyang ingkang nggotong tiyang lumpuh wau nggadahi raos pitados ingkang ageng dhateng Gusti Yesus. Agengipun raos pitados ingkang wonten ngawonaken mawerni-werni kesulitan ingkang wonten. Menika cetha nalika tiyang-tiyang menika boten saged nyowanaken tiyang lumpuh ing Gusti Yesus. Menika awit saking kathahipun tiyang ingkang kepengin caket kaliyan Gusti Yesus, ngantos nutupi kori ing griya Gusti Yesus memulang. Nanging raos pitados ingkang ageng wonten ing sekawan tiyang menika ndadosaken tiyang menika mbudidaya pados cara sanes lumebet ing griya lan nyowanaken ingkang lumpuh dhateng Gusti Yesus. Menawi boten wonten raos pitados ingkang ageng, tangeh tiyang-tiyang menika purun mbudidaya, saged mbudidaya ngantos tiyang menika ingkang lumpuh menika saged pinanggih kalayan Gusti Yesus Kristus. Kegiatan ingkang kaping 3 inggih menika raos tresna. Awit tresnanipun dhateng manungsa, Gusti Yesus kersa sinalip seda. Awit tresnanipun dhateng brayat, tiyang sepuh sagah nyambut damel wiwit enjang ngantos dumugi dalu. Awit raos tresnanipun dhateng ingkang lumpuh, mila sekawan tiyang kala wau nggotong ingkang lumpuh supados saged pinanggih kalayan Gusti Yesus Kristus. Tanpa raos tresna, tangeh tiyang kala wau lajeng ngantos mbikak payon wonten ing inggil ngantos dumugi tiyang ingkang lumpuh kala wau saged pinanggih kalayan Gusti Yesus. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, tigang kegiatan kala wau, Gusti Yesus, raos pitados lan raos tresna ingkang jalari persoalan tiyang lumpuh kala wau saged karampungaken. Menawi kula lan panjenengan sami ugi nggigiti bab menika, bilih tigang perkawis menika saged jalari kula lan panjenengan ngatasi persoalan-persoalan wonten ing gesang menika, mila boten wonten bab ingkang mokal ingkang saged karampungaken. Pasamuan kinasih kagunganipun Gusti, ing wekdal menika kita sami mahargya ulang tahun kadewasaning GKJ Pugeran ingkang kaping 21. Pahargyan wanci menika boten saged kita lampahi kanthi pahargyan ingkang ageng lan regeng. Namung kanthi prasaja ing saben kring kita piyambak-piyambak kita nggelar pahargyan menika. Sedaya menika kelampah awit anggen kita sami tasih wonten ing mangsa pandemi COVID-19. Sampun sawetawis wekdal mangsa pandemi menika lumampah nuwuhaken kaprihatosan ageng ing jagat menika. Dampak saking pandemi menika nuwuhaken kathah persoalan ing gesang kita. Kadosta, sepisan, tatanan sosial ingkang ewah.
Sakmenika kita mboten saged nindakaken mawerni-werni kegiatan secara sesarengan ing kempalan ingkang kathah tiyang. Bab menika lumampah sae wonten ing tengah-tengahing masyarakat menapa dening sawetawis pasamuan. Kathah gereja-gereja wonten ing kitha ageng kados Jakarta lan Jogja ngantos dumugi sapriki dereng saged ngibadah ing gedung gerejanipun. Lare-lare sekolah ugi dereng saged pepanggihan wonten ing pawiyatan kados rumiyin. Menika nggambaraken kawontenan ingkang ngantos dumugi sapriki wonten ing tatanan sosial kita ngalami ewah-ewahan. Bab ingkang kaping kalih inggih menika tatanan ekonomi. Sakmenika kathah perusahaan ingkang kalang kabut, kathah tiyang ingkang kedah dipun PHK. Mekaten ugi pelaku UMKM, daya beli masyarakat ingkang menurun, njalari bisnis mikro menika ugi ngalami kawontenan ingkang angel. Masyarakat ngalami kesulitan ekonomi awit mangsa pandemi menika. Ingkang watosaken estunipun dampak turunanipun. Bilih awit kawontenan ekonomi ingkang nembe terganggu mila lajeng wonten cekcok suami istri, wonten KDRT ingkang lumampah lan menika nyilakani mbilaeni tumrap brayat lan kita sedaya. Ngantos benjang menapa sedaya menika badhe kelampah mboten wonten ingkang saged dipun pesthekaken. Minangka pasamuan ingkang dewasa sampun 21 taun, menapa ingkang saged kita lampahi? Sepisan, sampun ngantos kita kendel kemawon. Utawi malah kepara kados para ahli Taurat ingkang boten tumandang nanging malah madosi kalepatanipun tiang-tiang ingkang sami tumandang. Ingkang kaping kalih, kita sami gumregah tumandang damel kanthi tigang kegiatan kala wau inggih menika Gusti Yesus raos pitados lan raos tresna kita sami tandang damel mbabaraken berkah ing kawontenan wanci menika. Menapa konkretipun ingkang saged kita tindakaken? Ingkang sepisan ngedumaken raos tentrem dhateng masyarakat. Anggen kita sami rembakan lan tumindak sami ngedumna raos tentrem. Ampun malah raos tintrim. Raos tentrem ing manah menika saged ningkataken antibodi utawi daya tahan dhateng penyakit. Menawi mekaten, potensi penularan virus COVID-19 menika saged kita tanggulangi salah setunggalipun awit dening raos tentrem. Kejawi menika raos tentrem ugi saged ndadosaken kula lan panjenengan manggihaken pikiran-pikiran ingkang kreatif lan ugi tindakan-tindakan ingkang produktif. Menawi wontenipun namung raos tintrim, tiyang boten badhe berpikir kreatif lan ugi boten bertindak produktif, tindakanipun malah kepara destruktif, merusak, menghancurkan, memperburuk keadaan. Mila menika wontenipun raos tentrem menika penting sanget. Sae wonten ing salebeting manah kita pribadi brayat menapa dene masyarakat. Mila ingkang saged kita tindakaken minangka babaring berkah tumrap masyarakat inggih menika mbabaraken raos tentrem wonten ing masyarakat. Ingkang kaping kalih inggih menika ngedumaken inspirasi. Inspirasi menika patuladan sae ingkang njalari tiyang kepengin ugi nindakaken bab ingkang sae menika. Ing bab menapa inspirasi menika kedah kababar? Ingkang sepisan inggih menika relasi sosial ingkang tetep rumaket minangka pasamuan. Sinaosa kita tasih wonten ing salebeting mangsa pandemi, nanging keraketaning pasamuan sampun ngantos ewah kingsir. Pasamuan kedah tetep nelakaken sesambetan ingkang rumaket. Kanthi mekaten, masyarakat wonten ing kiwa tengenipun pasamuan saged niteni keraketan kita patunggilaning pasamuan menika mboten saged dipun runtuhaken, mboten saged dipun risak dening menapa kemawon kalebet ugi dening virus corona. Ingkang salajengipun inggih menika gumregah nata kawontenan ekonomi brayat. Menika inspirasi ingkang saged ugi lan perlu kita domaken dhateng masyarakat. Keluarga perlu nindakaken kegiatan-kegiatan ekonomi alternatif ing satengahing brayat. Menapa kemawon ingkang saged dipun tindakaken, ingkang saged njalari
kawontenan ekonominipun brayat menika saya tumata, monggo sami kita tindakaken. Kanthi mekaten, masyarakat badhe ningali lan terinspirasi dening wontenipun pasamuan ingkang kreatif lan inspiratif wonten ing kawontenan mangsa pandemi menika. Kanthi mekaten, kula lan panjenengan badhe dados seksi-seksinipun Sang Kristus. Kanthi mekaten, berkah saged tetep kita babar wujuding inspirasi, tetap bergerak, tetap produktif, malah keporo lajeng kreatif wonten ing salebeting gesang padintenan kita. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, usananipun monggo sami gumregah. Sae minangka pribadi menapa dene pasamuan, monggo kita sami andum berkah, wujuding raos tentrem lan inspirasi kagem pasamuan lan masyarakat. Wilujeng ambal warsa kaping 21 GKJ Pugeran. Teruslah bergerak menjadi berkat dengan membagikan rasa damai dan inspirasi kehidupan. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.